Kendit dening Abdul Aziz Gumilang. Ijo royo-royo gemah ripah loh jinawi. Sempuler kang samya tinandur jumbuh kanggo ngabarake kahanan ing alas ketangga. Alas kang asri kebak tetuwuhan kang angrenggani. Kula ora mokal menawa ing alas ketangga isa akeh kewan-kewan kang tumungkan. Wiwit saka maneka warna manuk, iwen, rasa kaya kalebu kewan kang dirisi kaya macan uga isih ana. Nuju sawijining dina, Kendit wedhus sing duweni werna wulu kang lucu bebarengan karo kanca-kancane lagi luru pangan. Suket gajahan kang dadi panganan karepane si Kendit wis tumepak ing saben papan. Emane Kendit lan kanca-kancane ora ngerti menawa dheweke lagi anjek-anjek menuju ing eri. Si Sardula, macan kang diwedani hak isining alas indek saka atuhan. Sardula rumangsa luwe jalaran sauntara wektu urung anggone berburu. Berabad sifat angin playune si Sardula bakal berangkat Kendit. Angin Kendit ora ilang kawaspadane. Kendit gancangan layu golek selamat aning tengahing alas. Wela plai, aja ngayu kowe, entenana aku, ora suwe maneh bakal tak pangan kowe. Kandhane Sardula. Rumangsa cedhake bebaya, Kendit mlayu kipit mlebu satengahing alas. Satemah Kendit bisa ngadoh golek slamet ndelik aning jroning guwa. Ayo tekan ngendi wae bakal ketututan. Sumbare Sardula. Kanyata tipake sikil Kendit dadi sarana pambiyantu Sardula kanggo nglacak Kendit kang ndelik. Tipake sikil Kendit mandheg ana ing sangareping guwa. Kelakon mangan enak, durung kepenak iki. Kandhane Sardula yakin menawa dheweke bakal sida mangan si Kendit. Kendit ndelik ana ing samburine watu kang ora pati gedhe. Emane buntute Kendit kang kopat-kapit ketok. Swara lakune Sardula dimangerteni dening Kendit. Kendit nginjen, jebul tenan dheweke bakal dimangsa si Sardula. Kelakon mati tenan iki, batine Kendit. Arep mlayu ning dimana kowe? Wis ta manut aku ora susah kosong layu. Bakal tak pangan Tuhan kowe. Sumbare Sardula marang Kendit. Tujakna kowe teko mrene. Aku wis kesel golek pawat pandelian. Tak pasrahke uripku kowe yen kowe arep Sardula. Nanging apa ya enak awakku kang gari longlet bakal tak pangan. Kurang beksane balku arep tak pangan malah menyentok lambemu. Ujare Kendit. Sardula menang, bingung, pitakonan. Kok dumadakan Kendit pasrah jiwa lan ragane marang dheweke. Ning ya ana benere. Kahanane Kendit kuru yen arep ngalap daginge kok ora sumbut karo rekasane anggone ngoyak. Sardula nyibake Kendit. Mlaku ngubungi Kendit lan nyawang kanthi teliti.
Bener kandamu, awak kurung ngene iki mesti wae ora margi. Wangsulane Sardu. Nah, rak tenan, mbok aku pengen golek pangan dhisik ana ing kelas kene. Tolong aku ya. Yen aku metul ke kowe, ateges aku ora sida mangan enak. Sardu mikir. Lho, ya sida mangan enak. Wangsulane kendhet nak naki. Mengko yen aku wis lemu, dagen, lakuke mesti rekoso, apa maneh mlayu, mesti bakal gampang kok mangsa to. Iya ya, bener kandamu. Dan kono kita lunga mangan nasi wareg. Matur nuwun Sardulo, aku tak golek pangan dhisik. Kandhane gendhet karo mlayu. Ya kono bakal tak mangsa yen kowe wis wareg. Ngapurane Sardulo, aku bakal mangan sing wareg yen wis atus kok kowe. Bungoke gendhet. Waduh, dadi kowe golek selamat. Ujare gendhet karo Sardulo delek-delek. Ngerti menawa dheweke wis diabusi gendhet. Sardulo rumangsa getun. Dene dheweke ora gage mangsa kendhet nalika wis kasil nyekel ana ing ngarepe. Getun tiba bule. Sardulo urung ora sida mangan enak. Kapetik saka buku antologi cerkak kapok Lombok 2016.